Adik sak toteng ya, Nduk. Apa sih lu nyuting gua? Dek tak soteng, Dek. Ya toh. Dek Kinara dolanan apa kuwi? Dolanan di sing dienggo dolanan. Mainan. Mulai dhewe, guys. Sibuk, guys. Sibuk, Bro. Sibuk, Bro. Wah, sibuk, Bro. Cek yo ki yo. Dek Kinara wis mandi, guys. Udah makan. Kita mana di Kita. Nyok kilo. Saya langsung kalau. Dipasang mengene. Masuk lagi tapi. Oh, masuk. Kinara. Ini ya. Iki gak usah dikei baterai. Cek. Bu, Kinara tak soteng, Bu. Dek Kinara dolanan, guys. Sibuk. Cek. Sing menyanyikan lho. Mboten sapa? Bahkan kayak sembahyang sapa lho. Bahkan ki yo ibuke Mbah Yi. Betul. Kuwi iki setiap aktivitas apa selalu nyanyi lho. Yo wong terus sepuh ya lho yo. Nyanyi rukun paling langgar kuwi. Iki rukun ya. Kene aku le. Ayo ngisa, ayo ngise. Ayo ngise. Mak ngono nyanyi apa? Terus meneng. Terus maghrib mungkin tenan. Maghrib mugrab maghrib mugrab maghrib mugrab maghrib. Mak niku nyanyi apa? Terus meneng wis pokoke wis sepuh tenanan. Sepuh banget banten jenenge Mbah Marinten. Mbah Marinten kuwi ibuke Mbah Yi. Kuwi Mbak Yune pakane Makjah. Pakane bapake Makjah kuwi jenenge Mbah Jan. Jenenge Mbah Jan. Dek adik kok suteng kita suteng Mbak Indah. Mbak Indah ngene iki. Adik syuting tan dolanan apa? Dolanan iki. Mainan iki. Wes e. Sing salam sapa, Dok? Intene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Babi sudah bermaghrib. Terus memang Mbak Indah ngomong ini pemirsa. Nek mulai mbok sesuk nek pamane anu jenenge aku wis krasa penak. Wis penak gak usah rene gak apa-apa. Terus karek mboke nek pengen nunggoni yo ora apa-apa. Kimang yo Intan pernah ngajak. Ayo mulai orang gue saling si tok susah sing besok mang diumbah ya Nduk ya. Diumbah. Yo mantap. Dek Kinara yuk ning omahku. Pemirsa. Mama belum sembuh. Mama badannya belum enak kan. Dikompres nganggo batu. Bekasnya ki koyok bar di jak Smackdown kalau
jane. Heeh. Rupane biru ngono. Heeh. Rupane biru. Heeh. Dimong karo lek Repa dijak naik kursi sing iso mlaku kuwi lho. Heeh. Tak kaprah. Krosi. Tak critani nek pemirsa. Heeh. Merah iki mau udan deres angin banter. Jerene Mas Dimas banjir. Banjir. Lambine Mbak Indah kan ning kono to. Ya. Angin. Terus kok ben ora sanggup urusi kumbane ben gak popok kumban kena di. Kena Tapi piye? iya. Aduh duh. Mbak Indah ki tak kowe ya aku sesuk kowe pukul 5 ya. Lah ono kita larane ra era kok 5 itu sing diparake kok iso. Aduh, kowe nyemangati tuh. Semangati, Mbak. Oh, dia ada joget kok. Ibu tak. Insya Allah sesuk nek polake mateng tak teriak meng kan ceritane Mbak Indah duwe nongko. Nongkone ku terbengkalai tergeletak to. Terus tak urusi tak kok kulkas. Aku jupuk. Yo tak ngomong yo lak ngatini. Soalnya yo lakon lah ibu kan mesti cikalan. Aduh kita terima Mbak Indah. Iki lho. Dadah. Sesuk insyaallah tak teri ya. Iki ada nongko. Lho ning jogo pemirsa terus tak urus tak golek ning kulkas. Terus aduh. Iki enek klopo. Tembak yes, titip dua. Oh, klopone tuwi-tuwi. Ngono ya. Ndak ngomong Ibu. Ya wis tak toto. Ya wis nduk ya. Pokoknya kok nek pamane krasa tenat-tenat tekit-tekit obat kok dokter kuwi aja lali. Lan diombe. Terus ndang istirahat kalau nduk terus. Iki lho. Mbak Indah masih sakit pemirsa. Didoakan toh. Sembuh ya. Iya. Sama-sama. Adine ate iso nyoteng ki Mang, wis entuk 7 menit iki. Dikongkon Mbak Indah. Maaf ya tak cedhake oleh. Aduh. Atik penceng ngono dadine nek kudungan ya, Nduk. Ya ora iki ora perkara penceng emang kena. Oh, ngene ya. Wes. Nah, ya wes ya, Nduk ya. Nduk tak. Wes hati-hati. Mantap. Hati-hati. Anu Nduk pamit Mas Dimas sik ya wis dadah Nduk Kin. Nduk paket dikongkon gawe Mbak Indah, ditumbasno Mbak Indah ngonoan. Iki lho Nduk, Pak. Iki. Gawa ton. Dok, Ibu makasih ya. Iya. Ngono kuwi genten nyanyekno aduh. Arep-arepe jek 2, Dok. Jek 2. Oh iya, iki lho. Iki lho, Dok ta. Lho isih. Ambil jelek kita. Apa Nduk kuwi? Oh iya. Bye, besok datang ke sini lagi. Iya, udah pamit dulu ya, pemirsa. Kudungem, Nduk. Iya. Tasik, Ibu. Oke, antuk dulu ya, pemirsa. Kayak ngeblok. Terus pamit. Intan depan ae ngarep. Mboke nguri. Oh, udan terus pemirsa. Ngene mang Repai nelpon Bunda Dewi iki kendilan ndang ngurai. Kendilan ndang ora udan, jarene gur mendung saja. Lho padahal jarake yo cedhak lho pemirsa. Lho kok gak iso padha ya? Udan ora. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung tutup Mbak Indah. Iya, Dok. Wes bengi ya istirahat, Dok. Saya ndak enek motor, Dok, Pak. Ben istirahat, Dok. Untune reng-reng ki mau dijakno Rapa. Dijakno Mbak Repa suwi yo Yunara sore mandi sisan. Oh iya wis masuk kok.
wis rada medhun, Nduk. Deknane kae 18.000, saiki ne wis 14.000 sak bunder. Ibu titip 2. Kalau mau ke Bocah emang. Salwa ning anu Nduk lomba ya Nduk Pak ya. Lomba. Pulangnya lagi cepat. Oh. Salwa lomba Nduk. Sing diingi digawe konten Repa kan lho Nduk sing berpuisi apa-apa kae lho. Bakul sepeda kok ya mene rong buka ya. Urung tutup ya pemirsa. Lho ngantek bengi. Bakul sepeda. Ning jopo marai. Oh, Mbak Lipah ya cek brai iki. Mbak Lipah ning kene iki. Alhamdulillah sampai omah. Jedenge Kak Non neh. Iya, Mbak. Piye nang ngakakno? Piye maksudnya? Nang ngakakno piye? Maksudnya sanyo. Heeh. Gampang lah nggak bukakno kadang ngekakno ae. Ojo dicas kuwi HP ku cek joben. Angger-angger mbok cas ae. Apa nih? HP. Ora nek pemerintah iki dicas nek ora entek mosok ora bisa. Aku gak pernah kan ngecas HP 6. Gak pernah. Soalnya apa? Anu iki kan memang wis tanggung jawab Intan. Demikian ibu yang ditanggung jawab dhewe, HP-ne ibu sing dienggo kerja kuwi tak cas. Aku dia apa nek mbok seneni. Iku kan wis hafal, kok nek pamane tak cas. Iki yo tak cas aku mau dicas ibu. Dadi ibu wis hafal, dadi iki gak wani aku lancang-lancang nek gak mbok kongkon ngono. Kok tak kuwatir. Mbak, dalam. Ada susu. Susu? Tidak. Wah, juga ndak juga. Susu apa kuwi? Susu coklat. Dan tak bojone lah ndok Pak, nek susu coklat karo iku, bodho-bodho. Enggak lah. Terus Nek sak ngertine aku ya, Nduk, kuwi susu putih, Nduk, Pak. Tombol enak. Terus iki jenenge apa? Kocok. Rasa coklat. Iya. Enak-enak Nduk, Pak, Nduk, Pak. Halo ya, Mbak. Iya. Walah ya Allah, intene. Wes nanti kok sing kotor. Iki lho pemirsa, aku pengen review. Ape review kilo tape. Tapene iki lho kira-kira piye ngono lho dadi apa ora. Oleh kutuku ndek sore kae. Lo terus dilanjut. Mas kok nanti kok neng Mbak. Sing kotor-kotor kok, Mbak. Iki ya di, ya kudung resik, Nduk. Tak kakne pemirsa. Tak kakne nggih pemirsa, ben pading kabeh. Padang jinglang, padange kaya rina. Rembulane kawe-awe. Nyelengake aja padha turu sore. Dupra kanca dolanan ing jaba. Tekan omah lagi gremes pemirsa. Tapi mau pas ditelepon Dek Dewi mapak Salwa ning SMP belum hujan. Hujan lagian. Padahal mang negeri merah nih pemirsa. Dan persa walah udan terus angin. Ya terus kene ora, kene lagi turune hujan iki lagian. Tan? Intan? Iki lho ibu sotengno. Mah, ya wis nek mah iku tak soteng dhewe. Wes tak sotengno ngono jawabane pemirsa ya. Tak ocekno kates rene to. Nah. Iki piye iki nek maem iki? Iki lho tak aku sotengno, tak kocekno kates barang rene to. Intan ning kono lho. Nyah. Iki ngene. Duduk kono. Piye. Lho. Tekan ndi. Ki aku ijek ngocekno kates ki ngene. Ya, ketok kan? Iki tak cobane nggih pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Manis kan? Panjenengan dek wingi mersani konten
tumbas tape karo makja. Iya toh? Wis sapa ae aku, mah aku warak. Wis sapa ae aku wis mau aku bantu Oh wis. ya wis. Oh ya wis gak apa-apa. Kok ngene ya? Sing ditugas aku mesa. Ucapno kates. Rene. Saya tahu tak nih Pak. Rene. Rene. Kita bisa nih apa kuwi? Banyu belum jadi gebek-gebek. Yang bagus kan kok nek ngomong, gak boleh Belum jadi gebek. belum full maksudnya. Ya belum. Iki jenenge kates California. Ditandur kecilan. Sing nandur jenenge Mbak Pri. Intan kena apa kuwi? Dirham. Hah? Dirham. Lah ya kena apa? Enggak terus. Heeh. Walah pemirsa, aku kok ndik mang tindien awan-awan. Hah? Tindien. Tinggi ada apa? Tindien aku kan awakmu kan gawe konten karo Mbak Yes. Kinara ber tak gendong terus bubuk tak elokno Mbak Endah. Mangat ini pulang. Aku pajak dhewean siu teng ngarep TV, "Ndangku mbok," ngono. Ambek delok-delok YouTube. Kayak rep-repen kok pemirsa. Sepono. Kayak enek sesuatu sing nekek aku ngono. Aku gak iso duwe kata-kata pemirsa. Ilingku kok Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi kayak roh wajahku dhewe iki aku tanganku tak utik-utik ngene iki wangel. Apa ngobahno tangan ki wangel tan? Wes ora iso otakku ki wis ora iso ora eling apa-apa, wis ora eling piye-piye ora. Elingku mau Allahu Akbar, sak iso-isoku muni yo mau Allahu Akbar tok tenan pemirsa. Loh aku tangan iki koyo wabut, ape ngene abut. Mau Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mas aku ki tanganku iso obah sithik ngene kan. Piye lah nduk tangan ngono ya wis nek mau. Gelem, Je. Lah ape mbok ngenek-ngenekno cah pemirsa iki. Ora. Ngene-ngene sing tangane ngene-ngene. Pamane Intan gak mau nyoteng keku ya gak apa-apa iku tak. Gelem, Je. Ya tak kene wis Intan wis gak gelem. Gelem. Wis gak usah nek goreng nek mau. Mau daripada Intan gak ikhlas. Gelem mo. Ya tapi kan nek nyotengno lho mbok parano mendhuwur, mbok parano nang ngisor, ambek ngene-ngene, ambek nada-nada marah, ambek Ibu yo piye? Gelem. Nduk semangat yo nduk yo rezeki Mbahyi. Mbahyi ben atine seneng. Betul. YouTube iki kan tak kekno Mbahyi to, Nduk. Ibu bantu ya. Iki nggo Mbahyi, Nduk, ya. Kan hidup Mbahyi kene kan mau dipasrahi menjalankan. Kudu harus ikhlas. Ngono ya, nek sing Intan kan wis duwe Facebook Intan, ya ora. Jadi gak enek salah kita membantu Mbahyi. Mbahyi ben atine seneng duwe penghasilan selain pensiun kan. Ben Mbahyi atine seneng, muga-muga Mbahyi panjang umur, timbang bar tiba pemirsa. Nang ndi? Takjak komunikasi. Nang ndi? Mbahyi Yo, nang ndi? Nang ndi? Tidone ning omahe rek ning ngarepe. Wis dikandani Repa, Mbah. Nek ngompol wis gak usah, Mbah, jenengan gebyuri, kok tak urusane aku ngompole. Lah sesuk nek Repa duwe bojo lah, sapa sing ngombahi Rep Mbah Sis gak iso tek. Yo ibu lah. Nek
Nek pas karo bojone yo kan ijek nek ibu. Piye? Piye menurutmu masuk ora? Ya masuk. Ya nek ibu enek Bunda Dewi, wis pokoke bantu membantu jenenge ibu. Ya ora. Mulane jangan marah. Jangan marah nek dijak gawe konten ibu, konten bliur. Iya. Aku minta maaf ya, Nduk ya. Mas aku mah intan mau menyentengkan ibu. Gelem jenenge ae kok. Lah yo ngenyek. Ayune koyo Lah yo ayo. kembang srikaya padak jare tak ndo. Ora gelem nyoteng iku sing salah berarti. Yo ora. Dipepe ning jero ae wis ora Iya, apa-apa. wis dipepe ning jero ya wis, pateni sik cu. Ya nggih pemirsa, konten malam ini Intan akhirnya mbah-mbah nyampe omah. Doa terbaik. Iya. Iki lah kena anunane AC iki lah. Terus panas lah ya menawa. Lah kae garing kok demek. Iya iya wis ora. Demikian nggih pemirsa konten malam ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh untuk pejuang garis 2. Semoga diberikan momongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nek dijak konten ya harus ceria, harus semangat. Ya ora. Nduk, tadi Ibu nek pamane menyinggung perasaane Intan, Ibu mohon maaf ya. Engko ndang piye-piye Intan ijek atine lara. Ibu wedi gawe lara atine Intan. Iya. Wedi gawe lara atine. Orang lain iki wedi. Engko ndang pamane urung dimaafkan. Terus jadi dosa jariah Ibu terus nambah ta yo piye to. Maaf ya Tan ya. Wes pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh sayang.